warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari mukhajjalin at-tahirin gammin fiatin walilatin al-ghalabat fiatan kathiratan bi'indillah wallahu ma'as-sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillah kita bisa berjumpa, berkumpul, dan lagi-lagi ternyata ketika saya datang ke transit yang ditanya tetap sama adalah jenengan putrane pinten. Dianggap kula wis bojo wong apa maning anak wong nyong bojo beurung bojo loro. Kula nembe wingi ulang tahun. Saya lahir 27 bulan April tahun 2000. Berarti sekarang umurnya kula nembe 22 tahun. Dari tanggalung tanggunuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap sekuliah urung rampung-rampung. Tanggunuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap. Sarang kali guru kula Romo kula Romo Kiai Haji Nasrullah Muhsin Ibra. Kelaras Ketua PCNU Cilacap. Rektor Unuga juga masyayikh wonten ing Ponpes Ihya Ulumuddin Sugian Cilacap. Kula wong bodho teng mriku nderek-nderek para alim ben kesasaban para alim para kiai. Allahumma sing jenenge menungsa memang asline adalah kue emoh ngakoni keluputan lebih disit tur asli nih menungsa gue luwih gampang nyalah na wong liya ketimbang nyalah na awake dewe. Gampangan nih adalah ibu bapak tidur ulon jenengan tidur tangi turu gulune cengeng tangi turu gulune lara sing disalahkan pertama adalah bantale. Itu adalah salah satu bukti bahwa manusia asline hakikate ada luwih gampang nyalakan wong liya ketimbang muhasabah nyalakan awake dhewe. Mulane Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ketika duduk-duduk bersama sahabat Kanjeng Nabi bersama sahabat duduk-duduk lenggahan enak kepenak Kanjeng Rasul nek cara wong Banyumas ngaran ini juguran jagungan lenggahan omong-omongan dopokan enak kepenak sharing-sharing. Kanjeng Nabi ngendika sahabat ngerti apa ora wong sing paling bangkrut. Jere sahabat mangsuli, ya Rasul, nek cara kula soten, sing jenenge wong sing paling bangkrut kue sapa? Ya kue wong sing ketika duwe usaha, blak babar blas orang duwe duit, langka pemasukan, anone pengeluaran. Jere kan sing Nabi ngentiko, ora kaya kue. Lah pripun ya Nabi? Wong sing paling bangkrut kue sapa? Ya kue wong sing nang alam dunya sholate apik puasane bagus zakate terbayarkan tapi kue nalikane munggah arman jeng suarga
jebule ana wong sing usul, ana wong sing protes. Protese kepriwe? Contoh A, arep mlebu swarga. Berarti hal ini kita diketahui bahwa kuncine swarga telung perkara, jare Kanjeng Nabi, mau salat, puasa, zakat. Modal mlebu swarga. Modal utama. Lanjur ana wong tarolah kata B. B matur karo Allah, "Ya Allah, kowe sapa? Kula niki wong sing nalikane karo A urip bareng nang alam dunya, ning kula ora rida, nyong ora ikhlas, nyong ora legawa. Nang apa? Nek kae wong kae A manjing swarga. Lah nang apa? Gara-gara ini kayak gini Gusti Allah, nalika nikula nang alam dunya bersama wong kae, wong kae tahu mangan bandane kula, tahu merampok bandane kula, tahu mangan bandane kula tanpa izine kula, rampas banda kula, dicolong banda kula, ning nalika nang alam dunya wong kae babar blas urung tahu jaluk ngapura kali kula, ati kula durung halal. Kesalahan naik, kesalahan ikan, turun kula ngapurani, turun kula halalaken. Kula dereng rida pangeran, nek nganti wong kae manjing swarga. Oh kaya gue. Akhire Gusti Allah ngadili ganjarane salate A dilorot nggo nambali kelawan B. Mergane nang dunya wong kae urung jalung ngapura karo B. Ilang ganjaran salate nggo nambali. Datang lagi C, ya Allah, ya, kowe sapa kowe? Kula niki wong sing tau urip bareng karo A nang alam dunya. Lah nang apa? KR manjing swarga? Ya, gara-gara nopo? Gara-garane puasane bagus, ya. Tapi nun sewu pangeran, ya. Nek nganti A manjing swarga, kula mboten rida. Lah nang apa? Mergane urusan kali kula nang dunya urung rampung. Dan nang apa? Kula nalikane nang alam dunya tau ditomain tong-tongan nang wong kae, digawe lara ati ne. Marah-marah kali kula, kula domong werna-werna, sikil papat metu kabeh. Sing wedhus apa sing ora? Kabeh metu, sing kebo apa sing ora metu, sak kebon binatang metu kabeh kang lambene kae maring atine kula. Kula mboten rida nang alam dunya kae urung ngapura kali kula, urung dihalalaken kali kula. Hati ni kula lara, wong kau urung jaluk ngapura kali kula, kula dereng ngerita pangeran, urusan nang alam dunya kali kula, nikah dereng rampung kali kula. Oh kaya gue, enggak, kula jaluk pengadilannya pangeran penjenengan, ya, dilorot ganjaran puasa, nggo nambali wong cai kue mau, ilang ganjaran puasa nih. Datang lagi deh, usul maning, ya Allah, kue sapa kue, kula sing urip bareng kali nang wong nikah, kepriwe kepriwe. Nalikane nang alam dunya wong kae tau nempiling gula, tau nampong gula, tau ngantem gula, tau gejuk gula, tau nyenggol awake gula lara, atine gula melu lara. Wong kae nang dunya tau urusan gali gula, ngantem fisik gula, dilarani fisik gula, awake gula dilarani, atine gula urung rida. Wong kae nang alam dunya urung tau njaluk ngapura kali gula, urung tak halalaken masalahe gula botan rida. Kaya gue enggak, akhirnya ganjaran zakate lorot nang Gusti Allah nggo nambali wong dek kue mau sing mone mlebu swarga gara-gara telung perkara. Jebule ganjarane ilang kabeh. Gara-gara apa? Gara-gara nang dunya tau duwe salah kelawan menungsa, urung tau njaluk ngapura-ngapurana. Mulane arane halal bihalal. Halal gue nopo jaluk ngapura gue perbuatan halal, ono apa-apa, ono kesalahan, ono rasa sakit hati sing wis-wis yang jaluk dihalalaken. Mulane jaluk ngapura perbuatan halal, menehi ngapura juga perbuatan halal, mulane arane halal bihalal. Lah nek jenengan oleh jaluk ngapura le menehi karo muncis, arane halal bimuncis.
Mulane nuwun sewu barokah kita halal bihalal jelung ngapuran ngapuranan adalah terutama seorang anak karo wong tua, seorang mantu maring mertua, bagi yang sudah punya mertua. Singe si jomblo sabar. Kenapa apa yang namanya zombie kalau menyerang bersama-sama mergane nek dhewek kan itu namanya zomblo. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dhikri. Sholatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an. Sholatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an. Sallu ala Nabi Muhammad. Mas Adro cekel mikir cek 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 bareng bareng. Ya Dhaibah, Ya Dhaibah, Ya Dawal Ayana Isegenalik Wallaha Wanadana Wallaha Wanadana Wallaha Wanadana. Ya Yeah.
utang nang wulan sawal kuwi gambarane kaya dene ular sing dadi entung sing dadi kepompong, kepompong bakal dadi kupu-kupu. Dan kalau kita pahami Bapak Ibu Porora, semua agama dikenalkan dengan yang namanya puasa. Dan semua nabi, orang-orang sebelum Rasulullah Muhammad yang dikatakan kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Puasa kaya dene wong sadurung seliramu. Allah datang kanjeng nabi. Ini menunjukkan bahwa orang-orang hebat, para nabi, para rasul sebelum Rasulullah Muhammad juga diperintahkan yang namanya puasa, cuma syariate dewek-dewek. Puasane Nabi Adam, Nabi Adam berarti puasa mazulin. Puasa napa puasane Nabi Adam? 3 hari selama 3 hari tiap bulan sepanjang tahun. Berarti setiap bulan puasa telung dina. Kalau kita puasa hari gelap yang namanya ayyamus sud, tanggalnya 17, 18, 19 akhir bulan hari gelap. Nek lagi mentorong purnama kayak mentorong bulan nek arane hari terang yang namanya ayyamul bid, tanggalnya 14, 14, 15 terang bulan kayak mentorong bulane. Terus nopo puasane Nabi Idris. Nabi Idris puasa apa? Munggah surga. Simulasi simulasi mati, wani simulasi petung mungkar nakir, simulasi nembe jajal-jajal, simulasi kepetung malaikat, malik penjaga neraka, swarga ridwan niku. Puasane apa puasane malik Nabi Idris? Puasa ngilari nyawa. Bila roh puasa ngilari sing ono nyawane, tidak makan makanan yang mengandung hewani. Panganane ya sayuran, tahu, tempene cara sikit, ora mangan daging-daging, ayam, iwak, rak. Iku. Puasane Nabi Dawud, sedina puasa sedina ora, dina puasa sedina ora Nabi Dawud. Nabi Musa ketika naik Gunung Tursina ya puasa. Nabi Nuh selama di atas kapal berlayar, Nabi Nuh yang lakoni puasa. Nabi Ibrahim yang lakoni puasa. Nek ngomong-ngomong wong Jawa, wong Tegal, Pemalang, Purbalingga, Cilacap, kuwi luwih mantep maning puasane. Ana puasa mangan godhong-godhong nomtok yang namanya puasa ngidang. Ana puasa ngilari maem nasi panganane umbi-umbian, udin, muntul, ubi jalar dan singkong niku. Puasane apa? Arane puasa ngrowot. Puasa jam 40, puasa jam 80. Jam 40 contohnya apa? Rebo pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Ya, iki mantan belajar Jawa sedikit tinggal di gula, nggih. Rebo pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon niku totalnya 40. Lho kok bisa? Rebo pon, rebo pitu, pon pitu 14. Kemis Wage, Kemis Wulu, Wage 6. Ya pirami Kemis Wulu, Wage bagi papa rolas jemuan kliwon jemuan 6 kliwon bolu 14 14 rolas 14 pira patang bulu niku salah satunya jem patang bulu jem bulung bulu. Dan tidak ada anak sing sukses tanpa priatine wong tua. Anak lanang sing priatine wetone bocah, tugasnya anak lanang adalah ibune, anak wadon adalah bapane. Mulane sampean aja kaget, anak-anak lanang rata-rata, kebanyakan anak lanang rata-rata lulu temanjane manute maring biyung maring ibune, anak wadon maring bapane. Rata-rata najan anak sing ngomong nyong dene ora, iya senajan ora kabeh, tapi kebanyakan rata-rata memang setelane adalah sing apike mulane dadi calon seorang bapak, calon seorang ayah yang anak-anak po bapak yang punya anak perempuan, anak cewek, anak gadis, aja mung seneng diundang ayah, aja mung seneng diundang bapak, aja mung seneng diundang papa, aja mung seneng diundang papi, aja mung seneng diundang father. Kenapa
seorang ayah yang punya anak perempuan tanggung jawab bedunya akhirate, tanggung jawab lebih gede ketimbang maring anak lanange. Lho kok bisa masulin ngene? Anak wadon awan-awan bonceng motor, bonceng telon telu kae wong kemae, bonceng telu semotor gowong telu cawadon tidak punya rasa malu disawang kaya terong-terongan. Padahal nganggo karepe dhewek, ora nganggo tata krama, ora nganggo tidak punya rasa malu, wong wadon sing apik yang punya rasa malu duwe isin. Tapi keluyuran awan-awan bonceng telu kenroakan ngorong-ngorong sorak-sorak gembira ria nang tengah dalan di sawang lanang sawang wong akeh ora duwe isin. Wangi-wangi keluyuran ngumbar aurate, untung bae ora dicokor ora digondol codhok. Untung bae ora digondol codhok. Wong wadon sing kaya gue, anak gadis yang seperti itu ngumbar aurate, tidak punya tata krama, sing dosa ramane. Sing dosa ramane. Kenapa? Dianggap ramane, dianggap bapane ora teh yang ora jegos mendidik anak wadone. Nganti mengko anak wadone, anak perawane, anak gadis sing bojo, sing dadi wali sapa? Bapane. Mulane Mbak, Nduk, Dik, sayang, loh. Perhatikan ke Om arep ngomong. Mamas Armatur, nggih. Perhatikan, perhatikan. Aja nek sampean punya bapak mandan galak disyukuri. Nek sampean punya bapak mandan tegas, ya kudu pancen bapak pancen kudune tegas. Tapi sampean kudu paham segala-galake bapak. Setegas-tegase Rama. Yakinlah ketika Andrianti menikah diboyong oleh laki-laki, pertama orang yang akan menangisimu adalah ayahmu sendiri. Bapak ketone keren, ketone kejam, ketone galak, tapi yakinlah wong sing mengko paling lara atine, wong sing mengko paling kecewa atine, manten ora terima atine. Kenapa? Gara-gara anak watune diboyong nang wong lanang liat, yaitu suami atau calon suamimu. Kenapa? Kenapa bapak kudu galak? Memang bapak kudu galak maring anak wadone. Mergane apa ya tadi saya katakan, tugas mriyatini anak wadon adalah bapak, anak lanang adalah seorang ibu. Kudu paham, kudu ngerti. Ketone bapak galak, ketone bapak kereng, tapi mengko wong sing paling kecewa, wong sing paling menangis temenanan adalah seorang bapak ketika anak gadisnya diboyong oleh seorang laki-laki. Abote adalah jagani anak perawane, abote adalah jagani anak gadis. Mulane temenanan seorang perempuan yang punya ayah yang galak, ayah yang tegas, kudune bersyukur alhamdulillah, berarti sampe dijaga temenanan karo seorang bapak alhamdulillah. Niki wong Jawa berarti ini luar biasa. Mulane cara guru-guru kula ngendika wong tuwa pengen anake hebat telung perkara. Siji, bocahe dibiayani. Loro, bocahe diopeni. Nomor telu, bocahe dipriyatini. Yang pertama bocah dibiayani, bocah ngaji, bocah mondok, bocah sekolah butuh ragat, kuliah ya diragati biaya. Bocah ngaji tumbas kitab ya beragat, bocah sekolah tumbas buku paket LKS ya beragat maning, mangat sekolah bola bali, sekolah bola bali, mangkat bali ya butuh beragat, bensin dan sebagainya beragat. Yang kedua adalah bocah di opene, apa nih akhlaknya, tingkah lakune, budi pekertine, juga makanane, empat sehat lima sempurna. Bocah yang sekon sarapan minume susu. Buaya orang sesing larang-larang gandul, you know gandul? Apa gandul? Ya pepaya. Jadi saya napa buaya buah gandul minumnya minum susu. Jadi bocah penicu pada gandul lang susu. Gandul lang susu berarti gandul karo susu. Nah, sing nomor telu, sing paling penting secara batin nih wong damare anak adalah bocah dipriyatini. Carane bagaimana? Gelem ya gelem muasane wetone bocah, tengah wengi kon padha nyun karo Allah. Kenapa?
karena berdoa di malam hari rata-rata doa kita lebih cepat dijabah karo Gusti Allah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Berdoa di malam hari rata-rata donga kulun jenengan lebih cepat lebih gampang dijabah karo Gusti Allah. Donga di siang hari ya dijabah, donga nang sore hari ya dijabah. Kok kayong-kayonge donga di malam hari lebih cepat mergane apa? Donga di malam hari kadang kala jarang saingane wong liyane pada turu. Apa bae nek ngantri kok langka saingane oleh ngantri oleh lebih cepat tur luwih akeh. Beda nek ngantri nek akeh kancane oleh suwe tur ora akeh wong dibagi-bagi wong pirang-pirang. Mulane alhamdulillah guru-guru kula ngendika bahwa tidak ada anak yang sukses tanpa doa orang tua, tidak ada anak yang sukses tanpa priyatine wong tua, bapak terutama seorang ibu. Ibu niku luar biasa hebat. Mulane sepisan anak gentak maring seorang ibu, lara atine ibu maring anake. Mulane salah satu doa malaikat Jibril yang diaminkan Kanjeng Nabi pada satu samal waktu itu adalah, ya Allah, cilaka teman, banget-banget ing cilaka. Sapa kue wonge? Ya kue anak sing ketunggun ramane, anak sing ketunggun ibune, utawa loro-lorone, tapi bocah mau sama sekali tidak mendapatkan ridane wong tua. Saking apane? Saking durhakane anak maring wong tua. Nganti wong tuane dewek ora rida, ora lila, ora ndonga kalawan anake tidak mendapatkan kunci surga kang wong tuane. Naudzubillahi min. Mulane barokah sawalan halal bihalal adalah kulon jenengan saling bermanfaat, terutama anak maring wong tua, mantu maring mertua, kemudian istri maring seorang suami. Jane kula nek ana sing ngomong suami takut istri jane kula mandan ora cocok, Pak. Maksudnya mbok besok bojone nyong galak maksudnya kok. Soalnya kaya dia seorang suami nang dunya tok wis nanggung beban istri, beban listrike, beban banyune, beban cicilane, nang dunya senanggung beban istri. Tekan akhirat sing nanggung beban istri ya seorang suami. Lah nek ana sing ngomong so istri opo suami wedi istri anu apa-apaan, anu apa-apaan, sedangkan penduduk neraka paling banyak kue siapa adalah seorang istri, seorang perempuan, terutama istri yang bagaimana yang jadi penduduk neraka, ya kue istri yang sama sekali tidak pernah mengucapkan terima kasih kepada seorang suami. Bojo lanang lakoni apik maring sing wadon setahun pol, kemudian hanya satu kesalahan wong wadon dengan mudahnya ngomong yang rata bagi karo kowe rana-rana bagi gini karo kowe, dengan mudahnya menghilangkan nopo kebaikan suaminya, tidak punya rasa terima kasih kepada seorang suami. Mulane barokah satu sawal sing mone pada egois, pada ora gelem jalu ngapura. Pada satu sawal kemarin kula panjenengan sami rampung puasa dilebur kabeh itu sekulon jenengan kabeh, Allahumma ya Rabbal. La ya'suna Allah ya ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kan dukal mayasi'ari ya Husainal bani galayu seri kanduka lamaya siyari ya Husainal bani galayu seri inda ahlan nas fi nabari
jalaman zawat ya komari. Kepada panitia untuk sorbanisasi monggo, untuk ini infan mutar kodang monggo kulo derekaken ganti sholawatan muka-muka tanpa barokah amal jari kelutinangan tanpa kesainan kebagusan dunia akhirat. Allahumma kandung kalmaya siya waya Husain al-Bani kal yusari kandung kalmaya siya waya Husain al-Bani kal yusari inda ahlan nas binabari salaman sawab ya kumari ya rasul ya rasul Allah salam alaik ya sedulur jeng lali ake ngajibe ngaji sapranatane ayo sedulur jeng lali ake wajibe ngaji sapranatane go ngandelake iman tauhide bagus sesangu mulia matine ya rasul Saukul Saukul napa Saukul Mustofa nggih Saukul Mustofa qada am saha li afi warabbat bi husniha أستاذ والمعلم أمي وأرشدني أستاذ والمعلم sawise kita syukur krono Allah la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi lasyadid sapa sing syukur tambah nikmate sing kufur tancam kelawan bendune Gusti nomor loro syarat-syarate diharja sari kedung darat pengin hebat
pengin makmur. Cara yang kedua adalah kon pada punya keturunan nang Harjasari, punya anak-anak di Harjasari, anak yang bagaimana, anak yang soleh dan solihah. Cara kita be ayakuna auladuhu abroron, kon pada punya anak sing abror. Abror kuwe maknane bagus, maknane apik. Anak sing apik, sing bagus, sing bagaimana, yang soleh dan solihah. Abror mulane ibu ning jenenge anak jenenge abror, berarti artine bagus. Mulane ana wayang jenenge baror, baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine, wayange arane Bratasena, Bratasena baror ta saunan. Gedene Bratasena arane Werkudara, Werkudara sakang makna sakang tembung warka udauron, warka uruku asapa sira dauron muter aja pedhot sembayang aja bolong-bolong. Wong nek salate apik, atine kudune apik. Wong nek atine apik, lesane kudu bagus. Kenapa? Salamatul insan bil lisan, selamat orang yang menungsa tergantung karo lesane. Bocah arep dipuji ya karena lesane bisa, pun bocah digebukin nang tangan gini juga bisa karena lesane. Selamat menungsa orangnya tergantung dengan lesannya. Tajamnya pedang kena tangan banyak dokter, banyak puskesmas, banyak rumah sakit akeh tambane, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Waspadalah, waspa. Iya, mulane kenang apa kondu anak sing soleh soleha, bener pinter, depositone wong tua, dunia takkan alam kubur. Yang kita harapkan doanya adalah anak-anak kita yang soleh dan soleha, anak sing pada gelem donga, anak sing ngerti hak dan kewajiban, utus sing ketunggul rebutan. Wah, nek cara lagune, cara sihirane, wong mati bakal pedhot amale, kejabat telukang perkarane, amal jariah ikhlas atine, seneng sedekah mring sapa wae, kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamalno kapan yen sempat, ora pandang suki, ora pandang melarat, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarono iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Jangan terong akeh lugute, timbang nyolong suka jaduke, jangan kelompok ake trasine, cempulek jebul ayu nini ni. Oke, nyata nini diputu ayu ayu, berarti kan ayu nini ni. Misalnya anak putu gara-gara anak ni, nini mulane ayu ni nini. Nandur bawang, nandur mari, cawes kadung sayang bukti anggap kanca. Sayuran sayang bakal lambene mesem, atine ambiar. Tuku tomat nang Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Rombok rawit pedes tenan, golek duit kanggo lamaran. Salatullah salamullah ala Tuhan, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah sekali wat lamue uya, ampun tang let kula kapan nikah. Sekarawon lengane jelanta, wong calon mawon kula tereng. Yang terutama pengumuman adik-adik mbak-mbak ndo-ndo yang belum nikah, oke, tekan Dani ya, oke, mama sarap ngomong ya.
aja nganti gelem dilombone dengan kata-kata I love you. Jangan percaya laki-laki yang mengucapkan I love you tapi pada yang laki-laki mau mengucapkan kobil itu ya. Iya mulanya nih karena wong lanang seneng karo siliramu ya masalah. Yang namanya cinta memang harus dikatakan. Cinta itu jangan sekedar diibaratkan, apalagi diselatankan, apalagi ditimurkan, tapi harus diutarakan. Dek, aku sayang kowe. Gimana? Tapi sing waktu aja kayak lecek banget. Ngomong kayak iki ya mas. Apa dek? Kowe seneng karo nyong? Ya seneng. Temenan apa ora? Iya, temenan ya. Nek pancen kamu sayang padaku, saya tidak butuh paket bunga, tidak butuh coklat yang gede, tapi saya hanya butuh yang namanya BPKB. Kan itu dunia takut BPKB siapa dek? BPKB, buku pernikahan kita berdua. Ya, iyalah. Tidak ada kata-kata pacaran sebelum pernikahan. Tidak ada kata romantis sebelum pernikahan. Pernikahan, yo cinta, yo ibadah krono Gusti Allah barokai pernikahan. Muga-muga sing urung nikah dang pikantuk rak nopo jodoh yang tepat. Tidak hanya cepat, tapi sing tepat pada orang yang tepat pada waktu yang tepat. Allahumma ya Robbal. Boleh bocah sing kepriwen, Dro, kowe, Dro? Wene kulit bojo siji lanang. Iya, mergane lagi usum zaman siki lanang karo lanang. B mlebu maring media sosial itu jaman sono, zaman akhir. Aja ditiru sing kaya kae. Mulane kula jenengan seorang istri, seorang suami, wong wadon calon-calon istri ya kudu paham. Wong wadon asli ini adalah penduduk ahli swargo. Allahumma asalkan istri-istri di Harjasari berpegang teguh tiga perkara ini kita ngitir aku tulisin diterangkan. Yang pertama wong wadon ahli swargo siji cekelane adalah sholat fardoha. Yang kedua wa somat syahruha. Yang ketiga wa ato'at zaujaha. Calon-calon istri kudu paham wong sing ahli swargo gampang banget swargane wong wadon. Yang titelnya istri, syarat yang pertama adalah sholat fardoha. Sholat fardune bagus, sholat fardune dijaga, sholat be dijaga apalagi kamu. Yang kedua adalah wasomat syahruha, puasa nang bulan Ramadan sing mantep. Utang mas, utang di sahur diko, odo. Kemudian nomor telu yang penting adalah seorang istri kepada suami adalah wa ato'at zaujaha, taat kepada suami, manut karo bojo, wajib taat hal yang baik-baik. Tapi ini kelanggar aturan Allah, ora wajib taat. Tapi kalau itu sebuah kebaikan dari suami kepada istrinya, istri wajib taat kepada seorang suami. Allahumma wong mati bakal padot amale kajabat teluk timbu kapan tapi mesti mati. Wong nek wis mati pedhot kabeh ngamale wis kadung dadi mayit wis ora bisa acara-acara halal bihalal. Ana acara pertemuan mayit Indonesia ora ana. Mulane mumpung esuk urip silaturahmi wajib, ngajine mempeng, salate rajin, mergane hal-hal itu bisa kita lakukan hanya ketika kita masih hidup di dunia. Wong mati pedhot kabeh ngamale illa min zalasin kejabat telung perkarane. Siji sedekah jariyah yang tadi baru jenengan laksanakan. Tur nun sewu sing jenenge sedekah aja nganti nunggu sugih. Lenang apa sih? Kayak kiye. Nek sedekah nunggu sugih urung tentu dadi wong sing dermawan. Kenapa? Asline wong sing urung sugi karo sing wis kadung sugi jane asline luwih dermawan wong sing urung sugi perkara sedekah. Nggih napa nggih? Contone kaya iki simpel bae. Ana wong sing urung sugi duwe duit 50.000. Misale bocah lah, bocah duduk 50.000. Sing 50.000 mau diparut dadi loro, 20.000, 20.000.
sing selawe umau nggo jajan kanca-kancane nggo ngelaktir kanca-kanca kanca batire padahal mung duwe mung-mungan duite mung 50.000 sing selawe nggo dhewek sing selawe nggo kanca batir ditelaktir jajan kabeh berarti mau bocah mau sedekah 50% dari hartanya 50% bocah mampu ana wong sugih duit-duit 50 juta sing selawe juta kira-kira disodakoh nah gelem apa ora padahal 50% ana wong urung sugi duit mung-munge duit pitik utawa ayam loro ayam sing siji dijaluk tanggane utawa dijaluk kiyaine misale santri nang kiai le iku tak jaluk go abang go selametan nggih monggo ba paringi wong tak timaring guru sing siji nggo dhewek sing siji nggo kiai nggo gurune berarti kowe mau wong mau wis sedekah 50% mampu sedekah 50% ana wong sugih duwe sapi loro kira-kira sing siji dijaluk tanggane diwehna apa ora? Ora. Ngono barang lah, larang padha 50%. Mulane padahal ini wong urung mampu urung sugih, mampu sedekah 50% dari hartanya, tapi wong sing kadung sugih urung mesti gelem sedekah 50% dari hartanya. Mulane nek perkara sedekah aja nganti nunggu sugih. Mergane wong nek kadung sugih urung tentu dermawanane kaya wong sing nalikane urung sugih perkara sedekah. Siji sing ora pedhot kulo jeneng teng ngalam kubur adalah sedekah jariyah. Loro ilmu manfaat. Eman-eman teman wong tua nang dunya nang harjasari babar blas ora mulangaken anak perkara agama mulane ayu alimahu alkitab ae alquran tugase kewajibane anak wong tua maring anak wajiban mulang quran itu kewajibane wong tua maring anak ben ngapa ben wong tua ora kelangan ganjaran yang mengalir dari dunia anak kepada orang tua wujude ilmu sing bermanfaat minimal suratul fatihah sejak bocah bayi diperdengarkan fatihah sejak bocah batita kon nirohna fatihah sejak bocah balita diwarai kon apal fatihah mengko bocah mau mukallaf mumayyiz akil balik lakoni kewajiban muslim yaitu sholat 5 waktu bocah nang lambene bocah mau 1 hari 1 malam bocah maca fatihah setitik-setitik kayak ping pitulas niku nembe sing wajib ping pitulas lho subuh katanya diwaca pindho duhur ping 4 ngasar fatihah ping 4 maghrib ping 3 ngisah ping 4 kuwi nembe sing wajib urung kok beliau badia urung tahajute urung duhane urung mengko bocah ya pada senang sembahyang apa sunnah apa terserah kemudian kok berfatihah ber napa salat fatihah maning khusus wong tua ngundungna nggo wong tua fatihah maning selama lesane bocah teles lambene gara-gara nglanggengaken fatihah dari orang tua dulu wong tua sing ngajarakan nang kuburan atine seneng mergane ilmune dimanfaatkan dilanggengaken karo bocah pentingnya wong tua ngajarakan agama maring anak ben wong tua sedo orang tua meninggal dunia esiana tanduran nang alam dunia wujude ilmu sing manfaat dari anak kepada orang tua nomor 3 adalah awwaladin sholihin yad'ula yaitu doa dari anak-anak kita yang sholih dan sholiha ibu ini ngendika langgernya mati ya tanggane melu donga iya tanggane donga paling mung 7 sore rok utawa 40 dinane utawa 100 dinane utawa 1000 dinane kuwi bebe ndeleng-ndeleng kok ngger pacitane panganane akeh ya mandan suwe oli tahidan ya ora usah doa dong nyong bae kaya kuwe kuwi ngger kuwi ngger pimpin tahlil mesti maring dapur takon karo biyunge sing masak-masak ini gak nyong ya mandan akeh apa panganane mandan akeh masulin apa bege ya anak kacang goreng anak kacang godrok anak tongkrong anak mendron anak toprontang anak tau golek apa tiga orang oh berarti mandan suwe oli tahlilan kok dilalah dina kelorong nih kita beri gaya gaya anu mung rong warna pak mendoan karo lontong ya wis minggel melu dulu baik itu dia sindelang kan
tanggane donga, iya melu donga. Tapi kan anak waktu nih hanya beberapa waktu yang ditentukan. Ya pertanyaannya adalah siapa yang continue mendoakan kita orang tua? Saben salate gelem kirim Fatihah, malam Jumat kirim Yasin, nyekel Yasin, nyekel Quran, ya Allah, kula kirim Yasin, kula kirim Fatihah kagem sinten, kembung teh sing sampun seda, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa man yala amudul ladzi fatarani wa ilaihi tur. أَتَّهِدُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِنْ يُرِدْ رَحْمَنُ بِدُونِ اللَّدُونِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ سَيْئًا وَلَا يُمْ إِنِّي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْ الْحَمْدُ beja temenanan wong tua yang mampu menjadikan diharjasari adalah ayakuna auladuhu abror, anak-anak kita diharjasari adalah anak-anak yang bagus, anak-anak yang sae, yaitu anak-anak yang soleh soliha, orang mong soleh dok, yo soleh yo alim, yo solehah yo alimah, yo aling ibadah, yo ono ngilmu ne barang. Kenapa? Ibadah tanpa imbangi dengan ilmu, maka ibadahnya tertolak. Mereka langka gunane akmaluhu mardudatun latukbal, ibadah tanpa ilmu ibadahnya tertolak, ibadahnya sia-sia. Raden Werkudara gede dhuwur ora beda kaya nyong. Suarane ya sesuai karo wayange, wayange gede, suarane gede. Werkudara kan apik, awake sae gede dhuwur gagah ireng, suarane ya sae. Brotoseno, iya aku Brotoseno. Iya Gajah Seno, iya Jagal Bilowo, iya Putut Pucuk Kiri sing gede pangapurane kelawan aku wong anom anakmu aku ora iso tata basa nyembah bakti karo wong tuwa. Perkudara lane lare-lare teng kene kula lare-lare 6 tahun 7 tahun ke saya Mas Ulin apa saya kepengin belajar dalang. Oke, mantep jos ya. Tekne syarat gelem, syaratnya apa Mas? Tawarin dalang, tawarai perkara wayang, tapi syaratnya dalang ngaji dulu. Itu syarat saya. Kenapa? Di gubuk saya ada garasi kecil tak beri kelir wayang niko, Pak. Kelir. Kan apa? Kain putih nggih wayang niko. Tak kasih wayang, kasih wayang gamelan ada. Dah utara gubuk saya ada musola TPQ sejak dulu abah saya, mbah-mbah saya mulang tengriku. Maka syarat pertama adalah pengen baca wayang gigus ya, ngaji dulu. Kan hebat ono seorang pekerja seni, seniman, budayawan ya juga ngimami sol salat Fatihah sae, rampung Fatihah, suara sing apik gunakan dengan yang baik-baik pula untuk ngaji maca Quran. Allahu Akbar, Fatihah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man dhal ladzi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Wis ngaji sampun. Oke, wis rampung ngaji. Gari bocae, wis gari belajar apa Mas? Belajar apa, Dek? Belajar suara wayang Mas Ulin. Ya. Sorane sapa? Baladewa galak, sorane kudu galak. Nyong kan ora bisa galak nyong. Nyong anu sepondange kalem, lemah lembut. Kon galak yo ora pati bisa, tapi nggo ndalen kudu bisa. Iya jagat Dewa Manor, yo jagat Prabu Tito, ilah dalah. Baladewa. Werkudara yo Brotoseno yo Werkudara. Werkudara Janaka bidamane nek Janaka kan bocah cilik nika cilik kering putih dhuwur blangkonan klambine putih. Lho wayange wayange yo engkang putra kula pun Arjuna dawuh wonten menapa Kanjeng Ibu. Ini wayang lanang-lanang. Wayang wadon ya anak bumi, iki maksude men rata dadi. Wayang wadon ya anak. Wong jenenge wayang kuwi kaya gambarane menungsa. Mulane nek wayang wadon sing lenjeh ya anak, sing galak ya anak, sing kalem banget ya anak. Contone siapa? Contone sing kalem misale Sembadra. Kakang Prabu Kakang.
sing gedhe pangapurane kelawan aku yo gagal. Ya, pergi wae mandan alus maning. Inggih, Kang Mas. Wonten dewa menapa dewa ingkang kula tampi, Kang Mas. Yang renang ada sari tau rada kaya gue ya. Oh, waduh kalem banget anak lindu. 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 Selekurugan wit. Iya. Sing lenje, ya ana. Wong jenenge wong wae. Lenje pripun? Lenje pripun? Lenje kuwi nang huruf S. Huruf S. Apa sih? Kamas. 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 Wah, apik banget nggih mulane. Nggih, mulane kula panjenengan tidak lepas dari pawayangan menemong Jawa ora ilang jane. Peluk-peluk 6. Nah, coba kaya apa? Kita yo ngaji agama yo makane kula matur Islam Harjasari, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawak, Barat diruwat. Wis belajar suara wayang sampun Mas Ulin. Ya, dari belajar apa maning? Belajar gending. Ya. Cekel gamelane cekel jeng. Ruduk tung tung semono. Nggih. Ngerti yo sifat pengiranmu kang wis nyipta kumelareng bumi langit uga surya matahari mega mendung kawan-kawan isen isen jagat perhiasan dunia gua ngapa kang supaya menungso gelemo syukur katunggul buruk katunya merek nang apa satema do lali mati dari pamaning lagu ini Mas Ulin ya menungso du elingo silir temen ya siro manggon ing bumi ne sapa lanang siro rumang sanono ing raja sare sing urip ke sapa umur kita saya tua lamun mati sangu neopo ayo donindakno tuntunan agama apa baik sholat zakat ojo lali poso ibadah haji lamun kuasa iku aran Islam sempurna kanggo sangu ono alam pokok urip selawase ora ono akhir pengeling-eling kula jenengan senajan sinom mesti bakal mati apa maning ngulit kula ne kula sangune sangune ultra blue ya kuwe sangunom-nom sangune obat lan ki wong dalu napa mungkin mandan gejala darah biru darah tinggi wong nopo melek sewengi jejak keprang ngekel wayang kesel karo subuhan turu pirang jam mangkat maring surah
Dadi, mungkin mantan nyurung-nyurung orang-orang rumong udah bau-bau niku. Ngantuk sangat. Ya muga-muga barokah masyarakat dari Jasari diniati kulon jenengan sarang-sarang tolabul ilmi matos ilmu ni Gusti Allah lantaran sedaya para alim para kiai Allahumma kaping kali diniati kulo panjenengan sami kulo pribadi ngaji perkara agama lawan budaya kersane kulon jenengan wong Jawa ora ilang jawane makane kulo matur Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa Barat diruat. Ruat maknane filter. Kita tetap butuh budaya Barat, butuh. Nyatane bocah sekolah orang bisa sekolah tanpa butuh orang Barat, yaitu wujudnya setan gepeng HP nih kak. Setan gepeng. Jenengan oleh ganjaran kang HP ya bisa. Arep oleh dosa kang HP juga bisa. Mergane HP hanyalah alat. Tergantung karo si pengguna. Tergantung menung sani. Apa apa tergantung karo menung sani. Di maknai apik yang nang menung sani. Di maknai buruk juga yang nang menung sani. Kita belajar sejarah menora gampang nyalah-nyalahna. Ora gampang kafir-kafirna. Kenapa? Jika kewong baperan. Kewong baperan. Mulane belajar sejarah men kelingan yang sudah-sudah engko pelajaran ke di masa yang akan datang masa lalu walaupun biarlah berlalu jangan kau ungkit jangan ingatkan aku tapi penting masa lalu adalah sebagai spion ben ngapan dalam roh dulu dakwah Sunan Kalijaga bagaimana Sunan Kalijaga muridnya Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang putrane Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmati Laratin Rahmat Sunan Ngampel putrane Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik Gresik putrane Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kafir Syekh Jumatil Kubro Jumatil Kubro punya anak lagi namanya Maulana Ishaq Garwo karo putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengara namanya Dewi Sekar Dadu pernikahan itu punya putra namanya Ainul Yakin terkenal Sunan Giri oke Wong Jawa jailang jawane kita ngaji agama insyaallah barokah datang kanjeng Nabi Allahumma lan kita ngaji budaya ben barokah dening sang yaning para wali khususnya jeng Sunan Kalijaga Raden Mas Said yang dakwah turut paronggengan turut pesisir dari Demak Semarang Kendal Batang Pekalongan Pemalang Suradadi yeah. Pesisir utara Tegal Brebes sampai Cirebon mulane nang Cirebon dari Sunan Gunung Jati dan Sunan Kalijaga nika mulane anak desa nang Cirebon mereka arane desa Kali Jaga mulane kula jenengan kula matur ngaten iki ben apa adik-adik kita pemuda sekarang orang masalah milenial monggo tapi juga jangan melupakan asal usul kita di tanah Jawa kita orang Jawa nek udunyong karo rika sapa maning Allahumma masyarakat Suradadi Kecamatan Suradadi Desa Harjasari diberikan mudah rezekine selamat dunia akhirate putra putri ingkang soleh kelawan solihah keturunane Allahumma al-fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. La an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dungo sarang-sarang senajan sing mimpin doa urung bojo kan urung pati dijabah tapi kan yang rawat adalah orang-orang yang doanya gampang dijabah Allahumma mulane apikin dungo bareng-bareng kenapa? Karena kita tidak tahu dari mulut siapa doanya akan cepat terkabul mulane apikin dungo dungane bareng-bareng Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa tahrina wa mulana Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Rabbana zalamna anfusana fa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina
ina imama rabbana hab lana min salihin allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bi salamat dakhilal jannati daral salam tabarakta rabbana wa da'ana dayyatal jalali wal ikram allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qablal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina allahumma hawin alina fi sakaratil mautina najata minan nar wal afangidal hisab rabbana adina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kinna azaban nar wa kinna azaban nar wa kinna azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين والحمد لله رب العالمين kadang-kadang kula redha lawan taruna dulur kula harjasari matur sangat muga-muga nambahi dados ziyadatul khair tambah kebagusan barokah Allahumma matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.